ayo kumpulane kayu tirta suci kanthi nopo Nanti kasuosi Aneng margo memalakum Nolemeng bodo kakang Semar Badranaya Nolmoto timbalan yang ngadaluh doro Kepiye munggo sapa panemune kakang Mayantaka bakul lakoni iki kakang sampeyan ampun lara ati sapa alit ing manah anggenipun sinuwun lara ati nedya minangkani baten panyunipun anak niku tegese sampeyan lagi dibandar kalian kahanan dewa paring sasmita ayu saged ginayuh kedah mewi lantaran ratu ingkang dados titisipun Bathara Wisnu nanging sedaya lantaran mriku ampun ngantos damel pribet rasi penggalih nika Ndara Janaka menawi sampeyan pasrah sumarang mring purbaning Hyang Agung lan tumenem anggen paduka Upadi Gununge Wahyu Kakangku Dewa mesti ugi nedhakaken sing wilasanipun dhateng paduka Ndara Janaka aja dupek sinuwun Ndara ati nuruti dhateng panahe sing anak mesti bakal kasembadan kang ginayuh niku dereng karuan nggih Gus yen jagat iki boten mudhanake boten badhe